Caca cantik. Pakai aduh. Bani sayu pas sahabat tambah. Nadyan aku bocah gunung banget dunungku sampai bawah orang hati aku bingung yen tau pancen tresno aku pateni sirgati lakon sampai bawah mugomu sampai bawah sampai bawah sampai bawah sampai bawah oh ijek normal kabeh urate ngadi nongo tinebeno ing rupe edo alayo mas yo mas yo mas. Iki ngetes. Ngetes asam urat. Sampai bawah. Nek sing jek kuat Pak Marwoto nyen sewu. Kuat lah, kuat. Iya loh. Beda ini lain soalnya. Ya, apa ini lelakonku? Assalamualaikum Pak Narwoto. Oh, aku berarti nyari dewe iki. Matur sembah nuwun pokoknya berkah barokah. Alhamdulillah barokah barokah. Matur sembah nuwun. Ninggalke seliramu. Ayo yo kelakon. Matur sembah nuwun. Masuk deh. Muga-muga ojo ganti gawe gelo hati nongko monggo Bu dina beno ing beda. Ini sangat luar biasa keren, sumpah keren. Bolo bablas ke ninggal katresnan bolo. Ya, ayo siap digoyang Bapak. Ini nyuwun sewu, ini keluarga dari mana?
Seliramu wae. Monggo Bapak. Mbak nuwun. Terima kasih cantik. Asik. Masuk. Terima kasih. Ayo juragan, bosku terima kasih. Ita. Terima kasih. Thank you. Bablas apa nih? Bablas apa ini? Aduh, Des, bentar ya. bablasnya GWL. Dong pora. Mas Yanto saya. Gubuk Asmoro, minta gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Oh, gluduk Asmoro Des. Ya sama umpama nanti habis ini umpama ya. Gubuk Asmoro dulu. Rinolan wedu. Kancane Bapak. Sebangun Bapakku sehat. Gubuk Asmoro. Solo, solo.
luar biasa Bolo. Jajar ya. Ini sebetulnya dari Sukawati Laras. Hari ini mohon maaf nih, mohon izin. Kami tidak menerima saweran, mohon maaf, mohon izin. Udah balikin. Jadi kami hanya terima sodakoh. Jadi silakan monggo yang mau sodakoh boleh. Paguyuban warga Purwodadi Grobogan Bapak Suwarno. Jam 12 masih. Langsung jam 12. Monggo Bapak Suwarno, Paguyuban warga besar warga Purwodadi Grobogan. Kelingan manis seseme. Terus kelingan kerja. Manis kemuyune. Tresno lan kasih sayange karepatiku kelakon dadi bojone Sukawati Laras. Matur suwun bosku, terima kasih. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno ora dadi grobogan tresno lan kasih sayange karepatiku kelakon dadi bojone. Gas asik. Siapa namanya? Pak Joko ye. Jambu alas kulite ijo sing digagas kuwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo. Pak Joko ye. Nanging aku wis kadung tresno mendelongso rasaning ati apa kelakon aku melukani Bapak Suwarno matur sembah nuwun Purwodadi masih. Aduh panas ya. Jambu alas kulite ijo. Alas kulite ijo sing digagas duwe bojo. Ada gula, ada semut, tak Joko durung kudu jadi rebut. Sumpah wis batin yen kok lagi dadi kawin. Tinggalkan tresnan Ora bakal luru ganti. Pak Joko tinggalkan tresnan yo. Matur suwun. Eble. Jo.
Jim, Jim. Ante kok semangat ini tondes. Kene lo menggeh. Kita boleh nggak ini minta permintaan aja Ya ke Allah. Bapak? Nyakonene sapa? No. Kerja. Pak, Kerja. kita bisa minta satu permintaan Iya. nggak sih? Ada kita. Oh, tenang. Setoran sih, setoran. Saya Patri Pak di sini. Setoran sih. Nah. Nggih. Saiki do nyambut gawe. Ninggal Aman, Pak. katresnan boleh. Jadi kasih sekrup. Akbar. Kipas angin. Sayange wis duwe bojo. Pak Suwarno sembah nuwun. Nanging aku wis nyadar. Rasane ati siap Bapak. Apa lakon aku melu duwedu. Yo, Sukawati Laras Lasih. Asik. Oh. Terima kasih. Tapi ini Mama. Iya, Layan masuk. Nang kisah jroning atiku. Nalika sliramu ganggu. Apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo sapa. suwun Matur suwun. Terima kasih. Terima kasih cantik. Terima kasih Mas Go. Monggo Pak Joko. Siap. Terima kasih Mas Go. Matur suwun. Hai. Pak Joko. Masya Allah. Sak jebretan 1.000. Munda 200 saiki. Kose, iki khusus gak aku. Pak Joko maringi khusus gak aku. Sak jebretan 1.000. Pak Joko sembah nuwun berkah barokah. Amin, amin. Rezekinipun. Oh, Iki sate, Pak. harus sami sak jebretan Ini 1.000. ngajarin ya, Pak. Alhamdulillah. Ya, salah. Sak jebretan 1.000. Matur sembah nuwun Mas Go. Masalah. Ya, ya. Tak suwun dipangerniku. Sembah nuwun Pak Joko.
ada pro layar, ada pamer bojo, Pak Joko juga. Oh, pamer bojo dulu. Oke. Pro layar Rasido Bolo. Sana aja, di sana ada kipas. Pamer bojo. Nara pamer gendaan. Bareng ngombe. Jangan. Ngombe lah, Di sini Oh, ya ngelak. Biar ada, Modern. biar ada Oh, kipas. oke. Pindah lokasi, monggo pindah lokasi. Monggo Pak Joko pamer bojo. Tak suwun rino lan wengi. Hukum alumni SMA 2 monggo. Alumni SMA 2. Alumni SMA 2. Dur. Konco-konco saking Sukawati Laras, salah sapa golek MC aku wae. Tapi ya toh. Ora leren to wae. Iki rong sepiro? Biasane 2 jam. Yakin. Sepenting cair, Yakin guys. gue. Nggih. Niki pamer bojo. Uduh. Aduh, ya pamer bojo. Monggo Pak Joko. Alumni SMA 2 monggo. SMA 2 Grobogan. Ini yang seragian nggak ada toh? Ada, temenmu gak ada. Tutu klambi anyar sing nang jero lemariku. Nanging bojo anyar sing mbok pamer keneng aku. Ning apa seneng aku yen mong gawe laraku pamer bojo anyar neng streamingmu. Pak Joko sembah nuwun. Pak Joko Kuadrat monggo pamer bojo. Monggo teng mriki lho. Mriki napa mriki? Mriki monggo. Ayo nggak ada yang duduk, ayo. Ayo Kerja. Kerja, ayo kerja. Kerja deh, kerja. Para orang mentang masa lo. Mangga bosku, yuk SMA ya. Koyo ngene rasane wong mandang kangen. Kita wengi atiku tansah nyanyi. Oh, asa kelingan.
lagu yen mung gawe laraku Amer bojo aja ning Alhamdulillah. Nyage. Pak Joko tekan nuwun nggih Nyonya Barokah. Ini belum habis. Kita habiskan. Lagu apa Pak Joko? Biar habis, maaf. Ceritanya biar habis, monggo Pak Joko. Oh pulang. Cek. Ini Lah, kita semangga mana? duanya mana ini nggak pada Ya maju ya? Allah.